Gemilang FM. RPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun, kula nuwun. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kaliyan kula ketiga ning acara Harum Dalu. Ingkang nguri-uri budaya Jawi, mriki tembang-tembang Mojopat. Kagiraken saben-saben dinten Senin. Kita di Agustus lumantar Radio Gemilang FM ingkang wonten Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamidangan kados padatan lalu menika kula ketiga sami ngaturaken tembang Mojopat. Menika kula mari kula kadang sugeng dalu Bapak Sigi. Sugeng dalu Bapak Jungiran. Sehat. Ya sehate wong tuwa niku ngeten iki ra ketok ya rada uyagah. Uyagah iki. Ya sugeng dalu katur sageng para nyarsi, para pamidanget ingkang suka asung kawigatosan tumrap giaran dalu menika. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Haji. Pinci, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi wartosipun Iring Kidul? Iring Kidul Sami sehat iki. aman-aman mawon. Sehat-sehat nggih. Sugeng dalu para sutresna budaya lumantar Gemilang FM kepareng kula ketiga ing samangke badhe napa atur panglipur sautawis wujudipun Sekar Mojopat mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan sengseng karajan kawigatan guyub rukun kaliyan keluarga putra wayah lan keluarganipun mulih ndadosaken bombong sapinaing manah panjenengan sedaya. Amin. Ini juga kesehatan kabagian bagian ingkang mila boten kenging dipun ukur kanthi redana nggih Bapak Sigi nggih. Awisipun kesehatan menika. Namun kalau mangsanipun nggih boten dipun raosaken nggih. Sehat ngene iki ya Ora mikir niku ya. ora mikir nggih. Wis umur niku biasane kelo kesaya gawe sambat dengkul kok kejurino. Malah dengkul wae sing dipawadan gitu. Nek nembang kok wis rada pelo. Nah niku ora ming rada malah wis pelo banget. Nggih para sutresna, pilih ing samangke Harum Dalu tesih badhe nerasaken era-eraan ingkang kala wingi. Di menika tigang perkawis kinarya nggayuh kamulyaning gesang. Para kala wingi ugi sampun kawiwitan saking Sekar Sinom lajeng Kinanti lan ugi Asmarandana Bangkor asmana. ingkang dipun tembang boten ngemungaken kamulyan wonten ing alam donya nanging ugi kamulyan ing tembi tegesipun wonten ing dinten-dinten akhir ngaten. Wonten ing dalu menika tesih badhe dipun lajengaken dene mlebet wonten ing pupuh Kinanti tesih nglajengaken kala wingi. Panjenengan monggo ing samangke saged nyawiji lumantar nyerat nggih wonten ing WA. Dene nomor WA-nipun panjenengan saged nutul-nutul wonten ing nomor 081 578 968 968.
panjenengan saged senggol-senggol kadang utawi saged kintun-kintun dhateng para sederek kepara saged paring panyaruwe nggih dhateng kula tetiga mbok bilih panjenengan kagungan penggalian utawi pemanggih lan kula pitados bilih para kadang ingkang wonten ing studio menika tasih ngantuk-antuk sanget nggih Bapak Sigit. Nggih, mekaten. Arum dalu ki kagiaraken lumantar kanal YouTube menika wonten ing Gemilang FM official ngoten nggih panjenengan saged madosi. Saderengipun kalajengaken dening Bapak Sigit kepareng kinarya murwakani kula aturaken rumiyin sekar mijil kalih padha. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karahayon amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji kunjo ing Yang manon ten reksa kengjem setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu. Amin. Amin. Karana kalih padha sekar mijil menika kinarya paminta dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Mliginipun tembang macapat menika saged tansah rahayu. Karana mila leres bilih macapat menika ngemot pitutur-pitutur ingkang luhur. Para sutresna budaya tumuli kalajengaken dening Ki Pusparaga nggih Bapak Sigit ingkang badhe ngaturaken sekar kinanti. Kala wingi kinanti sampun dumugi padha pinten nggih? 3. Nggih. Ngaten sakmenika sekawan Nggih nggih. prayogi monggo. Kula topi Slendro Songo. Nggih prayogi monggo. Kanjeng Nabi sabdanipun ingkang pinerkahan
sakecap nging halal kahanane Kinanti menapa wis buminatan menapa? inggih bunatan slendro Pandet songo nggih. Menyura nggih. nika kula pedhet ingkang songo kemawon Mengko songo nggih mboten kedhuren. Kanjeng Nabi sabdanipun satuhu amangge bati tiyang ingkang mlebet Islam lan pinaringan rejeki nadyan to amung sacekap ridho wit saking ilahi teras Dipun terasaken nembe kalih padha to menika. pramila genya angluru yunuruti nafsu iki nilar dasar halal haram amung wonten bisa kasil numpuk bondo leluwian kalakaram tanpi nikir datan menggalih kalamun rejeki panbilani dadosaken
rugi nira ing donya akhirat benjing margi dalan binerkahan tan antuk ridane Rabbi sagung rejeki pun niku paringipun ilahi sekedhik utawi kathah tuhu kedah den syukuri saged rinaos cekap ngraos kona'ah ing ati Inggih sampun 6 pada nggih Bapak Sigit kula wau dipun aturaken mbok pilih kangge setunggal pada malih dipun telasaken menika kinanrinipun ngaten nggih menika saklebaripun kinanri wonten Syasmara kinanrinipun kantun setunggal Agiana rumiyin mawon Nggih. Saking para sedherek budaya ngeten nggih estu leres menika ingkang dipun aturaken Mbah Sudi lumantar Sekar Maca Paskala wau. Namung nyuwun pangapunten kula sakderengipun mbok pilih ingkang dipun kersakaken Mbah Sudi menika tigang perkawis ingkang damel kamulyaning gesang. Menika estunipun wingi kula ngaturaken wonten ngelmu umum, ngelmu agama, ngelmu srawung nggih. Lah menika ingkang dipun rembak kaliyan Mbah Sudi menika estunipun namung mriki ngelmu agami. Oh, nembe dumugi bab ilmu agami. Boten ngomongaken namung nembe dumugi menika ngaten nggih. Nggih, menika awit saking menika monggo wonten ing Sekar Kinanti menika nyariosaken mbok pilih awakipun piyambak nika kedah ngathah-ngathahaken anggenipun syukur dumateng Gusti Kang Maha Kawasa. Liripun pripun? Rasulullah sampun ngendikaken bilih awake dhewe iki ngadang lan nyadong paringi rezeki sing halal barokah. Karena menapa menawi awakipun piyambak menika ndahar
bondo utawi barang utawi daharan ingkang boten halal menika nuwuhaken perkawis ingkang sekalangkung wigati ing babagan menika lajeng nggadahi tumindak ingkang boten sae. Paminipun awakipun menika menika dahar utawi mangan barang sing ora halal. Menika ing badan salira mboten napa nggih istilah ramanfaat nggih. Lajeng kangge badang agem penggalian ugi semanten ugi mestine ya njuk nuwuhaken satunggaling perkawis ingkang saestunipun kirang prayogi. Pramila wonten ing mriki dipun ngendikaken okeh sithik ing rejeki kuwi teka ditampa ganti ikhlas ganti remening manah. Mugi-mugi dadosaken napa nggih berkah. Anggenipun awakipun piyambak gesang enteng njuk enteng ibadahe tumuju dumateng kesaenan. Pramila mawantu-wantu miyosoti anggenipun ngangget menika awake dhewe iki nek diparingi rezeki akeh ya matur nuwun ditampa kanthi seneng, sithik ya disyukuri. Dene manungsa niku bisa merasa ngrasa bungah menika anggere akeh le syukur rezeki halal nika estunipun ingkang dipun ajeng-ajeng dening wasita adi menika utawi sekar menika. Nek awake dhewe kok istilahe yo napa nggih ngresula. Ngresula niku wis ya istilahe ngrutu, nek ngrutu wis basa Indonesia ya Pak ya. Nggih. Nggih. Niku ya tundhonipun kirang sae njuk wingkingipun badhe nyalahaken satunggaling tedhiyang misale Gresula gitu. Panggersulan. Nggih. Nggih. Lajeng dipun jemeti kemawon rezeki iki nek sing halal berkah manfaat ora kudu akeh, ora kudu sithik. Sing penting halal barokah. Nek akeh iki nek ora manfaat ya malah namung menawi namung segedhik nggih lajeng mboten cekap menika nggih Bapak Sikin. Ha nggih to. Lah menika wau tiyang ingkang napa dipun wastani mulya menika saged napa nggih ngecakaken utawi saged nindakaken menapa ingkang sampun anane ya ming nek cara bapak kula mbiyen anane ya ditampa alhamdulillah ngoten mawon nggih. Namung ngaten Mas Kaji, miturut pengendikanipun panjenengan menika kala wau lajeng wonten ngresula utawi panggersulan. Ugi lajeng kala wau senajan boten dipun lairaken ning wonten ingkang ngandhut pangertosan narima ing pandum ngoten nggih. Lha sami nggih. Menawi ngresula menika wonten ngresula sing apik ning wonten sing ala nggih. Apik niku mboten ngresula niku. Tegesipun ngaten. Ngresula ingkang ala menika lajeng ngresula nyalahke sing paring. Nah, sing paring kuwi sapa ya Gusti Allah. Lajeng piye to wong aku le ngibadah ya kok ngene kok men diparingi. Njuk kaya-kaya nyalahke Gusti Allah. Menika ingkang boten dipun parengaken. Nanging wonten panggersula, oh iya ya aku iki kok ngresula kok sak penake ling golek pangan. Mongko aku tanggung jawab nang keluarga kuwi gedhe ya ngurusi keluarga, ngurusi bojo, ngurusi anak, ngurusi brayat. Kok njuk dadi ra cukup ngene iki wah ngresula njuk ngelus dada. Kok menawa aku le golek kurang tegesipun nglepataken dirinipun piyambak. Ngaten ta menika. Ingkang sae menika aja ngresula ngalahke sing kuwasa ning nyalahno awake dhewe. Tegesipun introspeksi. Introspeksi. Balene menawi intro. Apa niku wau malah kula kok menawa lek aku golek kuwi, lek golek rejeki kuwi dalane ana sing dalan kurang bener ora tak lakoni. Oh, aku ngertine mung apalan kaya bapakku biyen umpamenipun. Lajeng ngelus dada aku tak jajal rezeki
ya cabang-cabang Nah, kok nggih. ya tetanen ya bebakulan ya Nggih. sak ya sak liyane mbok menawi menika Gersula ingkang dipun keparengaken nggih Nggih. menika Tegesipun Gersula ingkang ugi dipun kanteni budidaya. budidaya Nggih. Niku priyo kok mending Gersula niku. Istilah ya ning anane pambudidaya. budidaya Nggih. Kesalahane napa nggih ling Gersula niku napa nggih napa niku mas arep iso kula. kados Pokoke dene menika kok wonten nganu istilah awake dhewe ditaliti kesalahane kekurangane nggo. Inggih. Oh, nggih. Ampun ngantos yo istilah yo nyalahke tandurane, yo nyalahke Nggih. apa niku mboten kenging nggih. tegesipun panggersulan menika wonten ingkang sipatipun menika introspeksi menika. Yen ngaten prayoginipun tembangipun terasaken kemawon kok menika. Niku interest. Kinanti kanten setunggal Nah, nggih. nggih. Dipun Nggih. terasaken bebaji mawon. Nanging menika estu kala wau narima ing Pandu. menika miturut pangertosanipun ya kula sing wong jubluk ngene. Nggih. Menika benten kalian nglokro. Oh, ngaten nggih. Nah, entuke semene ya wis nrimo pancen entuke semene. Ya mbok menawa wis pancen paringe sing kuwasa ya ming semene iki. Maka sakjane le nyambut gawe iki ming Ya wis. setunggal dina. Nah, nggih. Sing setunggal dina meneh ming ngguto mancing. Turu. Turu. Nah, menika tegesipun nek nrimo ing pandum ming sakmono kuwi ya mesine ya kurang becik. Nggih. Tegesipun nrimo pandum menika menapa ingkang dipun kupiyakaken Kanthi dipun budidaya Nggih. wis kaya-kaya ki ya lelaran ya mergo wis Nggih, wis kesel nganti tenan. kesel, entuke semono. Lah Nggih. kuwi diterima karang Gusti Allah paringe Ya semono. pancen ming Jatahe semono niku. kuwi. Nggih, ning ora mergo ming sithik mergo aku keset. Tegesipun menika ingkang narima ing Pandum. Ah, nggih. Menawi ingkang lokro. Nah, ning lokromna ingkang ming keset-kesetan kae. Nek Wah, lokro niku ya iso diarani ngoten ning iso yo nganu napa niku kok lali. Yo wis putus asa dalam arti Ah, nggih. nggih wis wah anu kok ngono marai. Nah, Pancen marai. hasilku ming semono kok yo marai api niku. meneh. Yo nek wis lokro yo marai napa Nggih. marai wegah usaha. Dilalah ditinggali sawah rong kesuk. Niku arahe nang Kulon Grebeg. Nggih. Rong kesuk. Nggih kurang. Maune ming ditanduri pari. Njuk kena tikus. Njuk wis nrimo ya pancen nrimo ing Pandum pancen Rezekine kek semono. Nggih. Menika sakjane kuwi sing wujud nglokro. Ning ingkang nrimo ing Pandum dipun kanteni pambudidaya, nek ngono sesuk karo nggaringke sawah tak tandurane lombok. Ya lombok pas payu. Pas payu. Etuke akeh. Ya kuwi diterima ing Pandum. Pandume semono kuwi merga maune le budidaya Tenanan. reka-reka nandur lombok. Lah ngaten ta menika. Nah, nggih. Lokro niku njuk istilahe nganu. Niku oleh ngendikane panjenengan niku jajal, tak jajal. Jajal apa? Versi baru utawa acara nggih. baru nggih. Wis nandur lombok. Pari gak ra kebenaran wae. Jajal sing iki sing sak petak iki tetep tak pari. Ini sak petak tak ki tegalan. Ah, nggih. Nah niku istilahnya njuk loro mlaku bareng ben engko sing berhasil sing pundi gitu. Nek biasane Nggih, nek ngoten niku njuk nganu iso malah berhasil kabeh. Wah, Hasil metune ming sethithik njuk nika sing piyayi Grebeg kae njuk nandur lombok metune angger sak pethikan 80 kilo. Ning ya kuwi ya ditampa karo Mulane menawi paringe semua. badhe leledang utawa sonjo wonten mriki ketahipun nganu ngasta HP utawa HP-nipun dipun antawa narsowan ki ngebel dhisik. Nggih, ngaten. Nek muni nggih nganu mawon. Nusul kula teng mriki nek kersa anggap adune apa digawani apa-apa. Nah, ingkang boten klebet narima ing Pandum
wis entuk pamean 80 kilo, kok jongko-jongko kudune lah 120 kilo to. Ben kena ke iki. Piye to le maringi aku. Ben kena ke iki. Gresula sing kurang becik. ngaten ya. Nah, nggih, kirang langkung ngaten. Tak teruske sing siji mau. Nggih. Jare kurang siji. Marmor cekinira iku pangeran ingkang Ki anu kok nek kula Cengkoke apik. Cengkoke ngoten niku istilahnya anu sampun saya kula tak nyuwun ngaso. Niki cepat-cepat mawon lho ki anu Puspa Medem. Becik dipun syukurana dipun ginakaken nanggih manut tuntunan agama mrih pikantuk ridha Rabbi. Wah, wis miring-miring wis sasmita. Nggih. Pramila langkung sawung menika sampun kecakup anggenipun. Kalau wau nggih. Lah niki apa niku? Menapa? Tresna Asmarandana Kayungyun menika. Para kadang saderengipun dipun terasaken pupuh Asmarandana, monggo panjenengan saestu dipun tenggo kersa nyawiji lumantar panjenengan saged nutul nomor WA-nipun menika 081 578 968 Langkung-langkung kadang kula ingkang wonten ing Sempon Wates nggih menika Bapak Mijan. Sugeng dalu Pak Mijan. Kados pundi wartosipun, mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan lajeng dalu menika nyawiji kalian kula wonten ing Giaran Arum dalu. Monggo panjenengan saged kintun WA, saged senggol-senggol kadang sanesipun. Langkung-langkung kadang kula wonten ing Wates menika Wates Banyu Biru menika Pak Restriyono wonten ing Wates sugeng dalu Pak Ris menika kala mben ugi paring palaporan. Aku ki cok mirengke jenengan Pak nek malam Selasa ngaten Pak Restriyono. Pak Restriyono nggih. Lajeng ugi wonten ing Bandungan menika Bandungan Cilosari nggih menika. Bandungan mriku tesih klebet Muntilan menika. Oh sing cedhak Kalimbelan. Nah, menika Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yar, mugi-mugi dalu menika nyawiji ingkang boten kesupen tansah kula sebat menika Raka Mas Fahrudin, monggo dipun tenggo WA-nipun, prayoginipun menawi WA lumantar Japri kemawon. Saged nutul WA kagem Bapak Sigit utawi Bapak Haji Sugiono lumantar kula inggih saged. Dipun terasaken mbok pilih single-single rumiyin Bapak Sigit. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu menika kintunan wajib. Oh nggih. Tegesipun wajib menika tun sing kudu nggih. Karena menika paling sepuh. Nggih, oh sinten menika? Katur Bapak Antonius Budiarjo. Oh nggih ngaten. Ingkang lenggah wonten ing Sambi Rembe. Sambi Rembe. Menika kalebet Pakem. Pakem Binangun. Nggih.
ngaturaken sugeng dalu Bapak Toyo wonten ing mriyan keluar sugeng dalu sugeng midhangetaken sinambi menapa kemawon Ngeten. Bapak Sukarjan jajal Wonten ing Serumbung. Serumbung Capian. Serumbung sugeng dalu Pak Karjan sugeng menapa kemawon mbok menawi nembe mangun obrolan Nggih. tangga tepalih utawi mitra kadang lajeng wonten ing Gading Sawangan Oh nggih menika. Mas Widodo juragane padi organik mentik susu mentik wangi susu saha Mbak Yu Eni Jatmika aturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken Mas Supar wonten ing Kembaran Mbah Yadi Pak Yami ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken lumantar radio transistor nggih nek kurang cetha ya dibener-benerke nek kirang antenane kirang inggil dipun sambung Dipun geret. kawat Bapak Muhadi wonten sak kidul pasar Gotong Royong Nggih. lajeng Pak Kasbi wonten ing Klodran wah iki juragane pancing Pancing Pak pancing mayit. Rehadi Mas Pras wonten ing Klodran ugi Pak Lasio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken Mas Bendot Mas Yanto Pak Nogaring wonten ing Tinggal Kulon sugeng dalu sugeng midhangetaken mbok menawi Mas Kaji wonten ing badhe dipun Wah inggih. Matur nuwun langkung rumiyin kula kintunaken kadang sinasih wonten ing Blangkunan. mesti MC ning nganten Nika sampun WA kalian kula, aku nyimak lho Mas karo nglaras kopi. Kopi iki ora nglaras dinikmati. Nek laras ki tak apa tembang utawa apa nggih? Nggih sak bangsane niku. Matur nuwun Mas Har nggih, mugi-mugi jenengan tansah manunggal kalian kula lumantar 96,8. Yen ngaten Bapak Haji dipun terasaken mangke nggih karena arum dalu sawetawis priwara rumiyin para kadang tetep nyawiji wonten ing Gemilang FM mangke sasampunipun priwara kula tetiga tumuli nyawiji malih sumangga. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Hai sahabat Gemilang, panggung bagi para pembawa perubahan di Kabupaten Magelang resmi dibuka. Dengan tema Magelang Berperadaban, kami dengan bangga mengumumkan peluncuran Bupati Awards 2026 tahun ini.
apresiasi tertinggi ini ditujukan bagi individu, komunitas, dan lembaga yang telah memberikan kontribusi nyata dalam berbagai sektor. 1. Anugerah pelajar dan pendidik berprestasi. 2. Anugerah layanan sosial kebermanfaatan masyarakat. 3. Anugerah UMKM naik kelas. 4. Anugerah wisata kreatif dan edukatif. 5. Anugerah insan muda berinovasi. 6. Anugerah insan adidaya olahraga. 7. Anugerah desa dan kelurahan inovatif dan ramah teknologi. 8. Anugerah kelompok pemerhati lingkungan dan berkelanjutan. 9. Anugerah insan pelestari nilai budaya lokal. 10. Anugerah perempuan inspiratif. 11. Anugerah petani kreatif dan inovatif. 12. Anugerah entrepreneur muda. 13. Anugerah pondok pesantren unggul dan berdaya. Dan 14. Anugerah individu dan kelompok ternak mandiri yang berkemajuan. Pendaftaran ini dibuka hingga Sabtu 30 Mei 2026. Berkas fisik dikumpulkan di kantor Prokompim sebelum Sabtu 30 Mei 2026. Ini saatnya kontribusi Anda diakui dan diapresiasi oleh semua. Jangan biarkan karya terbaik Anda tersembunyi. Kunjungi website resmi di bit.ly/pendaftaran-Bupati Awards atau hubungi nomor 0812-2801-5449 untuk detail pendaftaran, syarat, dan kategori. Mari kita bersama-sama mengukir sejarah kemajuan di Kabupaten Magelang melalui Bupati Awards tahun ini. Acara ini akan diselenggarakan pada hari Jumat tanggal 26 Juni 2026 pukul 19 waktu Indonesia Barat hingga selesai, bertempat di Kompleks Sekretariat Daerah Kabupaten Magelang, Kota Mungkit, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Acara ini diselenggarakan oleh Bagian Protokol dan Komunikasi Pimpinan Kabupaten Magelang, didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Gemilang Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji midhangetaken giaran arum dalu. Kados kala wau ingkang sampun dipun sebat-sebat dening para kadang menika monggo saged dipun kintunaken WA-nipun lumantar 0818968968. Prayogi dipun terasaken rumiyin Bapak Sigit monggo mangke. Asmarandana nggih. Nggih. Asmarandana lapalane mari oneng. Oh nggih, kados kala wingi nggih. Nggih, nggih. Prayogi monggo. Ing saben jaman puniki jroning nindakaken amal wonten pangajeng mugi sageta tinampa dening Kang Maha Kuwasa dados amal soleh tuhu wonten donya
berat srananira sranan kok dipun wolak-walik ajeng kula unggahke srananira keinggilan mbok pilih kati pundi sajae nggih nggih Kula coba ingkang mawon. ketra kalih mboten dumugi nure amal tinompo kok ya jebule kuat Ya mung pinter le ngatur mawon. punapa margi katahe kathah kang kedah panyono nyatakan amalan dipun anggap becik tuh jebul datan katarima ya pancen gedhuwuren kok nggih kok kula ya wis ngira kok sajroning surat Al-Kahfi satus telu satus papat kang kirang langkung sarwane dawuhna sira Muhammad apa sira do kersa sun paring katrangan monggo tetiang luweh kapitunan pancen rada kedhuwuren sampun pinten poto menika kapitunan benjang
mikir nek semanten Nah, kudu meniku mboten. mboten. Nun inggih para tetiyang kang klento amal tindake jroning gesang wonten donya mongko pangintenira den yakini becikipun nanging yaktinipun nyimpan. Tapi sakmenika kula tak ngenteni ning dituntun-tuntun niki nek kula kepengin sing marioneng. Allah Maha Mulya Yakti sartane Maha Prakoso miwah geng pangapurane ing ayat iku sinebat nenggih kanthi ukara angsanu amalan tuhu paling sae amalan nyo paras mboten Bapak sikit. Inggih kula terasaken nggih para kadang mlebet wonten ing pada 7 menika. Ing ngriku mboten tinulis kanthi aksara amalan paling kathah amalane tegese paring pitedah amalan kang tinampa tan gumantung kathahipun nanging leres
utama para sutresna budaya tasih kula terasaken nggih tumugi pada 8. Namun nika wonten keterangan sekedhik dipun waos mboten Bapak Sigit? Mboten. Oh ngaten nggih mboten nggih. Mas Kaji nggih mawon. Oh nggih. Imam Fudail Song Angling satunggalipun amalan kanthi ikhlas den tindake nanging boten katarima yen amalan punika tan leres mung wing maha agung di amalan kang katrima kinandhut serat kekalih nanggih leres sarta ikhlas linampahan kekalih leres nenggih tegesira mutaba'ah nut perintah manut Allah miwah Rasul ikhlas amung krana Allah. Kantun tigang padha menika prayogi pun telasaken kemawon nggih. Makaten tigang prekawis kinarya gayuh kamulyan ilmu mupangat kang sae rejeki ingkang thayyibah amalan kang tinampa suwunen sabat
wekdanipun ba'da salam salat fajar murih ndika saged uning ngelmu rezeki amalan kang leres lan sae yuwa wegah nguti wewarah meguru mring ulama maos kitab nguti ngelmu ngelmu kang leres utama kula aturaken pada 12 menika pada ingkang pungkasan wasana karya mungkasi paringose pangaksama kang sinerat satuhune yen leres mung saking Allah yen lepat cubluk kula mugi tebih saking bendu Allah paringa aksama. Nah, menika cetha sanget nggih. Tegesipun panjenenganipun almarhum Yang Sudi menika anggenipun ngripta sekar ingkang irah-irahanipun menika tigang perkawis kinarya nggayuh kamulyan menika sampun cetha sanget. Semantena mbok pilih badhe langkung prayogi menawi Bapak Sigit lajeng Bapak Haji Sugiono kersa sawetawis napa nggih dilentrehaken utawi paring katingkasan ngaten menika. Inggih matur nuwun sanget kala wau sampun dipun. Namung nyuwun pangapunten Bapak Haji saderengipun dipun terasaken menika kula kepareng manggi kadang kula rumiyin ingkang tansah setya tuhu nyawiji tansah paring utawi suka kawigatosan tumrap arum dalu menika ingkang saben-saben tansah mila nglegakaken nyerat saking ler mangke saged dipun batang sinten nggih kula waos rumiyin. Sugeng dalu para kadang kinasih sik ngangeni. Bapak Bapak Haji Sugiono, Bapak Sigit Widodo, Bapak Jumiran. Sekar saking awal ingkang
wasipun babagan narima ing pandum saged kangge ngemutaken lampah piyambak. Kados atur jenengan menika mula sira dun nerima taninge Kang Maha Mulya supayane uripira ana donya bisa mulya. Sik dimaksud mulya niku pripun ta Bapa? Atine ayem tentrem apa pripun niku? Nah menika ingkang mestinipun atur katerangan wangsulan panjenengan kekalih menika monggo. Saking Raka Mas Farudin janjane sing mulya niku dados ukuranipun tiyang mulya menika kados menapa ngaten mbok pilih saking Mas Farudin ingkang dipun kersakaken. Mulya menawi kula mastani ninangka mboten karana bondo donya. Nggih. Amung karana tentreming manah. Nggih. Nggih. Suka ngagungaken ing panarima, suka ngagungaken ing napa nggih? Napa? Suka ngagungaken marang narima kaliyan syukuring karana pupile anggenipun mulya menika sampun keturutan ingkang dipun kajengaken kados dene Mas Farudin wiwit cilik sekolah terus dewasa makarya lajeng niku kados sekaring Asmarandana menika kayuyung dening setunggaling wanita lajeng nambut jalaning agrami. Lajeng kagungan gandulaning Bali Wisma nek wong Jawa muni gandulaning wong pepuja nika sekene wujuding putra. Menika sampun dipun wastani tiyang ingkang mulya. Nggih. Menika versinipun Bapak Haji Sugiono, menawi versinipun Bapak Sikit menapa? Nggih. Karena kula pitados menawi benten-benten tiyang menika badhe benten kraosaken mulya menika ingkang kados pundi menawi panjenengan? Mulya menawi dipun ukur mawi kabetahaning urip. Nggih. Nggih. Srana saha piranti kangge sanguning urip menika kacekapan. Nggih. Niku teges mulya. Senajan boten turah. Nggih. Ora kurang menika menawi dipun dulu saking kabetahanipun gesang. Nggih. Lajeng dipun dulu saking kabetahaning ati saha kajiwan. Nah, saderengipun pun terasaken mboten kula tegese munggel nggih. Kula rumiyin sampun nate matur, bilih kebetahanipun tiyang gesang menika tigang perkawis nggih menika kebetahanipun jasmani, rohani. Lajeng ingkang pungkasan menika sosial. Sosial. Tegesipun mestinipun gayut kalian bondo kalian pasrawungan ingkang bondo kula gathukaken kalian jasmani. Nah, nggih monggo dipun terasaken. Kabetahanipun menika saged kacekapan. Nggih. Tur pas wekdalipun. Dadi pas butuh, pas kono merlokke kok diparingi. Nggih. Menika teges salah satunggaling perkawis ingkang nyurung ing kamulyan. Tur menapa nika badan utawi sariranipun menika senajan sampun sepuh tansah kaparingan sehat. Nah, menika menika mulya. Meskipun kalih saking penyakit. Nggih. Lajeng wonten ati lan kajiwan. Menika kados ingkang dipun ngendikaken Bapak Kaji, atine tentrem. Tentrem tegesipun ora ngrasakake trataban. Nggih. Ora ngrasakake kaweden. Ning ayem. Ayem karana mboten wonten pambeng saking Jawi. Saking Jawi, kelebet upaminipun ingkang dipun kersakaken menika ora dimungsuh. Nah, tangga teparo wong liya lan liya-liyane dadi mlaku ning ngendi wae iki anane ming sarwa-sarwi pekoleh. Aman. Okay. Ora do dipaido. Nggih. Ora do dipitenah. Gitu. Nggih, menika ndadosaken manah sekeca raos mulya. Lajeng mulya bab kajiwan.
Terus wonten pawongan sing langkung-langkung ingkang sampun ngunduri sepuh. Nggih. Menika ngraosaken mulya. Ngunduri sepuh menika ingkang dipun kersakaken dos pundi? Nggih kados jenengan, nek kula lak dereng. Wis ndungkap yuswa. Tegesipun nek sepuh ki ora wunga engko lak ya bali. Bali ning asal usul. Nggih. Nggih. Nek rumaos sakedhap malih badhe dipun timbali utawi badhe wangsul neng sangkan paraning urip di menika niku saged ugi ngraosaken rasa ingkang jenjem. Nggih. Kosok wangsulipun saged ugi ngraosaken rasa ingkang kaweden. Rongeh. Tegesipun pripun? Menawi ingkang jenjem menika sampun pitados bilih awak dhewe ingkang rawuh sesuk dipun timbali menika. Tegesipun wekdal menika gesang. Nggih. Mangke dumuginipun puput anggenipun gesang apa nggih. Ya nglakoni nggih gesang urip gesang wonten donya. Sak mangsane dipun timbali menika duwe pengarep-arep, duwe kapercayan. Nggih. Aku ki sesuk mesti urip penak nang kanane. Ya. Niku teges jiwa ingkang ayem mulya gadahi pengarep-arep percaya. Nek sesuk kuwi senadyan dipun pedhot nggih karena mila sampun dumugi wekdalipun nggih kuwi percaya ngandel lan kraos nek sesuk bakal mulya kasuwargan jati. Dadi pengarep-arepe iki ana. Mila wonten ingkang seda nek didelok-delok kok semringah nggih kaya malah sumeh kosok baline saiki kosok baline wis lelaranen iki nek lara kok ngene iki ora suwe meneh wah niku duwe rasa kaweden trataban merga krasa nek amal perbuatane wonten donya menika ngamal ngibadahipun menika dereng leres. Dereng cekap. Rasa aduh aku wis esuk ditampa apa ora ya. Lajeng menika golek. Hamil tegesipun sampun boten gadhahi raos mulya nggih. Boten mulya. Supaya mulya pripun carane? Manut Pak Kaji menika kala ingkang tigang perkawis saha manut panjenengan ingkang mulya jasmani, rohani. Nggih. Inggih. Wonten pasrawungan nggih ngaten menika. Menika leres ngendikane Mas Sigit kanthi dasar mbok bilih ngaten Mas Fahrudin menika ingkang dipun ngaget Mbah Sutingna awakipun piyambak kata saged napa nindakaken ingkang tigang perkawis menika duwe ngelmu sing manfaat nggih lajeng nggadahi rezeki ingkang thayyib. Kaya menika tegese ingkang sae ingkang halal. Lajeng nindakaken amalan-amalan ingkang dipun tampi dening pangeran. Menika ngrasaken jenjem manahipun nek ngono kuwi arep to ngono. Menika Mas Fahrudin tesih nyerat malih menika. Mantap meneh. Mantap kalian matur sembah nuwun. Nggih mugi-mugi mbok bilih sawetawis saged menapa nggih ndadosaken menapa nggih marming penggalih panjenengan karena kalau wau wonten pamundutan presa lajeng anggenipun ngaturaken katerangan kados mekaten ya jenengane ming sak gaduk-gaduke Mas Din. Mugi-mugi mantap menika mboten godhong gandul ya. Nah nggih. Padahal menika engko gek wong dong telo gandong wae iso marai lega. Ben nggih ngeyem-yemi Mas Sigit ngono ra ya iso wae to ngaten menika. Mulya kalian mulia menika benten apa sami nggih? Lah menika ingkang angel melih menika. Mulia karo mulya. Menapa mulia iki bahasa Indonesia nggih? Nggih mboten. Mulya karo mulia nggih. Mulya niku saged dipun artosaken wis kecukupan kala wau nggih. Mulia niku
orang yang terpandang. Wis mulya kae wis mulya dadi mana wong pidatone ingkang tuhu minulya. Oh. Oh. Nggih. Lajeng Mas Farudin monggo sak kamat-kamat niku tigang perkawis ilmu ingkang dipun atur Mbah Sugeng Mbah Sudi saged awakipun piyambak nika napa nggih nulat lan nindakaken. Begitu ben awake dhewe iso nggayuh kamulyan lahir batin niku kula nampi sekedhik duwe keluarga sing ayem tentrem, keluarga sing napa nggih sakinah mawaddah warahmah. Menawi pengendikan ingkang menika kula nayogyani sangat bebaji karana sedaya perkawis sedaya tumindak ingkang badhe dipun lampahi menika menawi boten dipun landhesi kanthi ilmu menika boten badhe kasil kanthi ngremenaken. Mila ingkang dipun wastani ngudi ngelmi menika dipun sebat-sebat ket lair nganti tekaning sepuh kepara ket kuncung nganti gelung ngaten menika menawi basanipun Ki Dalang menika dipun wajibaken mila tiyang gesang menika kedah ngudi ngelmi. Karena menapa sepisan malih kula aturaken bilih sedaya pakaryan menika dipun tindakaken menawi mboten dipun landhesi kanthi ngelmi ingkang leres menika mboten badhe kasil ngremenaken. Kepara malah mboten badhe kasil menika. Mila kados ngendikanipun Kang Mas Kaji kalau wau. Nggih. Rezeki ingkang halal saha rezeki ingkang Karam. Menika estunipun wonten donya senajan menika kathah angsalipun. Nggih. Entuk rezeki ingkang turah-turah Mubrah. tegese lak kecukupan kebutuhane. Nggih. Ning saged ugi rezeki menika saged ndadosaken boten mulya. Mboten mulya. Karana menapa? Nah, karena rezeki menika saged nuwuhaken sesakit. Nah, Nggih, nggih. saged nuwuhaken sesakit. Terus menika wonten gandeng canangipun rezeki ingkang saksampunipun tinampi. Menika jebul rezeki menika ngrogoti raganipun. Nyekel rezeki sing kok ngene kuwi njuk nukulaken rasa deg-degan. Nukulaken rasa trataban. Nukulaken rasa wedi. Lajeng mbok bilih kala wau dipun ngendikaken sing jenenge rezeki ora berkah. Inggih. Rezeki ingkang nuwuhaken raos wedi menika ugi ndadosaken boten mulya karena raganipun kenging. Nggih. Bendina trataban, bendina deg-degan. Pikirane ya Suwe-suwe keweden. boten kiat lak jantungipun, atinipun. Lajeng ngeludira inggil. Menika jantung kalian ati lak menika perkawis perangan badan ingkang wonten mlebet. Nggih. Urusanipun kalian dokter penyakit lebet. Penyakit dalam. Ning wonten kalangan Mas Sigin mboten kalah pentingipun nggih menawi tetiang menika ingkang kesinungan bondo ingkang melimpah menika penyakite ora mung ngoten niku Mas Sigin. Nggih. Penyakit ingkang parah malih niku wonten ya dadi takabur Umuk niku ingkang mbebayani nggih. Umuke napa? Kowe duwe apa? Badamu pira? Terus kadang-kadang yuk timbul rasa ngece. Nah. Ngece karo pepadane karo nyepelekke. Menika bentenipun menawi penyakitipun menika namung badanipun pribadi menika ingkang sakit namung piyambakipun. Namung menawi ingkang dipun ngendikaken sing penyakite wong umuk takabur menika badhe damel sagedipun sakitipun tiyang sanes menika. Ingkang langkung mbebayani wiwit donya dumulih akhir. Kok ya jebule ngomong-ngomong ngono kok ya tekan ngendi-ngendi. Kosok wangsulipun. Nggih. Rezekine akeh karo garapane ombo. Garapane ombo. Ning menika rezeki ingkang ndadosaken raos mulya. Nggih. Karena menapa nek panen kuwi ora duwe rasa deg-degan, ora duwe rasa wedi, malah panenanipun menika saged kangge sarana anggenipun nulung liyan.
Ora cetil. Ora cetil nek panen kudune bisa di traktor dhewe. Ora saiki ben di nganu wong-wong ani-ani. Bagi-bagi rezeki. Engko nek bawane mro 10, gandeng aku rezekine akeh, tak tambahi meneh. Nggih nggih. Nek bawon kae lak ditakeri nganggo piring blek kae ya. Kudune 10 njuk nyos 1 ya iki. 10 dadi nyol 2 dadi mro 8. Niku teges sing dadi bawoni ya seneng Kaya ki ngerti-ngerti ya nek bawon ki. nek dibawoni diturahi lajeng lindungake temenanan. Muga-muga sesuk Mas Kaji Panene kaya apik. iki meneh. Tiga guyu Mas Parodin kan jenengan ngendikake bawon kan. Marai tentrem marai lumu. Mas Parodin marai ngerti. Pak Sikit karo nyekel pacul we ra iso. Ning tukang penyuluh. Lah menika ingkang kula aturaken menika ingkang bebayane ngoten niku Mas. Ming kaya jenengan wau ya niku mung pribadi nek sing tak aturke dadi embet wong niku sing langkung Nggih. ndawasi nggih. Gawe seri ing wong niku ya larane tenanan Pak. Nggih Nek nggih. mergo le awake dhewe anu yo mung lara awake dhewe rasa-rasa dhewe. Sakmenika prayoginipun tembange ora ketung sapodo teruske Pak Sigit. Ingkang pundi kok kalau wau? Monggo dumugi pundi? Mau dumugi Kalau wau sampun telas. sampun telas Nggih, ampun candhakipun. Lanjut pundi malih nih. Candhakipun nggih. Sampun Monggo. telas. Nggih. Niku mung contoh tembang niku. Oh nggih nggih. Sampun telas niku. Oh sampun telas. Nggih. Sampun telas. Nah monggo dipun terasaken malih Lajeng kados menika pundi. Nu sewu manut sekarisipun wala awakipun piyambak kedah ngathah-ngathahaken anggenipun nyuwun kanthi amalan-amalan. Amalan wawasan nyuwun dhumateng Gusti Kang Wala. Kados kala wau dipun sebataken nek nyuwun ki nek paling apik, paling afdal niku nek bar salat fajar, salat subuh. Lah wonten ing mriki dipun ngendikaken lewacan kuwi lehan zikir samane niku ora perlu akeh-akeh sithik ning tertib. Maknane cetha menawi kula mastani lisan menika ngucap astagfirullahalazim ning batine ya Allah kula nyuwun pangapunten. Nggih menika ingkang dipun utamaken dening sekar-sekar kula wau le nyuwun ki ora perlu nuwun sewu nggih. Kuwi le masa istighfar ping 100 nggih ning ora diresapi dumugi ning mana. Ya ingkang dipun kajengaken niku wau sithik ning di apa di hayat diresapi kok aku basa Indonesia meneh. Dipun raosaken nggih. Dipun raosaken aku njaluk ngapura kula matur astagfirullah lesane ning batine nyuwun pangapunten. Menika ingkang dipun kajengaken wonten ing sekar menika ora perlu akeh-akeh ning sithik ning tumaja dimanane kanthi manekung estu nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kawasa ben awake dhewe iki dikabulke apa pinyuwune nggih. Dados boten kejawi anggenipun nyuwun menika tiyang gesang ugi dipun wajibaken menika ya ora mung nyuwun tok ning ya karo dikandhani nyambut gawe manut kabisane dewi-dewi. Ngaten nggih Bapak Sikit. Lajeng menawi batosipun nggih kan ning lahire Allah tumandang gawe mahakarya nggih. Atus jenengan Mas Sikit ngendikake ana kulon grebeg ki ana wong andul lombok apik-apik. Sae. Dugi sepriki tesih Tesih sae. Mujudaken usahanipun secara lahir ning batine tetep nyuwun nggih. Ngaten Bapak Sikit. grebegna ingkang kula mangsut. Maksud jan wis bahasa niki mesti Menika klebet Kalurahan Banyu Biru. nggih. Menika sak ngandhapipun. Kaya wis preso ngono ning ngendika ki. Conto kok ya wonten lombokan rong kesuk sing apik banget menika. Ingkang kagungan lak piyayi grebeg. Nggih, menika kula nggih nganu. Wah, iki wong ki jan wis ora kabeh jan kabeh harus dicaki bar saka tindak saben kok kalau wae ingkang dipun wastani kamulyan menika
sampun rampung menapa dereng? Nggih menika ngaten estunipun Bang Suli tri prakara tri ngelmu kangge nggayuh kamulyan menika. Nggih. Miturut katerangan pangandikanipun Mas Kaji Sugiono menika lawan tigang ngelmu nggih, tigang perkawis nggih. Ingkang sepisan menika perkawis ingkang wonten gayutipun kalian anggenipun nindakaken wajibing agama. Nggih. Ingkang kaping kalih menika ngelmu bab pasrawungan. Nggih. Lajeng ingkang urut pungkasan, urut 3 menika ngelmu menapa Pak? Ngelmu umum nggih. Ngelmu umum ingkang maksud ingkang lumantar pawiyatan kangge nggayuh ngelmune kala wau tetanen. Njuk ngelmune napa nggih gawe apa nggih gawe apa nggih usaha niku wonten ngelmu sampun dipun warahaken ilmu tetanen, ilmu dagang, ilmu pendidikan. Itu sampun wonten ilmu umum. Lajeng wonten ing mriki menika Mbah Susilo dilalah ingkang dipun neraken menika ngelmune agama nggih. Ngelmune agama menika sampun mencakup sampun ngukup tigang perkawis kala wau nggih. Ilmune srawung nggih cetha awake dhewe iki kudu srawung saking kathahipun ngelmu menika ingkang dipun aturaken lajeng menika mbetahaken kalih giaran. Kala wingi kalian sakmenika senajan sing diaturke iki ya mubang niku mawon nggih. Karena mbok bilih awakipun piyambak tetiga menika mila pangertosanipun nggih namung semanten menika. Mila wonten panutup padha menika. Nggih. Yen leres menika semata-mata saking kersaning Gusti Allah. Nggih. Menawi leru menika saking cubluke awake kurang pangertene, kurang cubluk. Nggih cubluk. Ae karang ngono kuwi kan niku leres nek ora kok Mas Miran amargi napa wis wong tuwa kuwi wis kena penyakit B3 nggih. B4 apa B3? Ya pokoke nek urusan ruka weruh kuwi dadi ketok le cubluk. Para sutresna budaya mekaten nggih sawetawis anggenipun ngaturaken katerangan pupuh Asmarandana kalian kinanthi kala wau. Namung karana wekdalipun winates sanget para kadang menika sampun meh paripurna. Kanthi menika saderengipun kapungkasan saestu kula tetiga nyuwun pangapunten mbok bilih kok anggenipun matur kathah ingkang kirang leres kepara kok akeh le karo geguyon menika saestu nyuwun pangapunten awit saking sedaya kekirangan kula tetiga lan pangajabipun mugi-mugi kanthi arum dalu menika saged sawetawis hamimbuhi raos bombong bingah penggalih panjenengan sedaya dados panglipur ngaten nggih kepara sawetawis ugi saged sekedhik kemawon nambahi pangertosan ngaten nggih Bapak Siki. Manteno sedaya kirangan sedaya kelapatan kula nyambut tansah sumadong paringing sih aksama lan pangajabipun mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran ingkang badhe tumugi arum dalu tumuli kapungkasan tekan di Sekar Pangkur. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca panenggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun
agung ing pangeksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para tresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi rayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambikala ing pangajap budaya Jawa muga-muga bisa tansah ana bisa lana kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun matur nuwun.